lungguh, Nduk. Nggih. Mulane nek wong Jawa, budaya Jawa ki aja ditinggalke. Aja ditinggalke. Bahasa Jawa ing ngatasé padha dene ming mam. Maem. Kowe ana tingkat-tingkatane. Nek aku karo kowe mam. Nek pini sepuh dahar. Nek para sing her-her sing para pangembating praja kembul bujana. Oh, ya dhewe-dhewe. Dhewe-dhewe mongso ning kelas Darman kok kembul bujana ora luwes. Lah pantese apa? Ya mam. Nek kae yoga apa? Nek kae yoga ya paling ora apa ya? Dahar. Oh, dahar to. Oh, dahar. Nggih. Wong karang Ndara Wiyaga kok. Oh, Ndara. Ya. Nek ora Ndara ora tabuhi kok aku karo kowe. Oh iya. Gajal, arep sampean pinter. Le nyanyi yo apik, ning ora tabuhi. Ora tabuhi. Ono. Ora iso. Ya Mas yo. Tenan. Pak D, Parman mbok menawi ngersake lagu menapa, Pak? Nah iki komplit karo ingkang rayi menika Mas Tris, Pak Tris nggih lenggah. Nggih. Lian lagu mboten, Pak? Lian nganti apal karo. Alah, ya ampun. Piye, Ya aku kan etak-etake tawa ya, Pak D. Iya. Mbok ngersake lagu. Terus Nganti apal ngono. Le ngendika piye Pak Parman? Putut manggih. Nah, wis ngono. Ngersake manuk. Pancen nek donya ki nek ora ana manuk sepi. Oh iya. Alah, aku dhewe manuk bola-bali ucul ngono ya wis pegah. Amang kari leng ngrumat kowe angel. Hah? Leng ngrumat ki kurungane aja nganti bolong yo. Kurungane kuwi nganti tak gonta-ganti maune kurungane cilik. Saiki tak ganti kurungane gede yo merobol. Ucul. Nek ora Wis mrop. ngendhok loro mabur meneh. Apa? Kurung ana ember wae ya. Ora iki kurungane tak nggo ngingu kadal. Mas, laras pelok barang apa pelok enem? Pelok barang. Pelok barang. Engko ditibake kuda nyongklang kena gugur gunung kena. Hah? Wis. Tenang. Minangkani pamundutanipun Pak D Parman. Ora kok apal ngono lho, mergo langlung. Ora, aku asline dituduhi Mbak Uut ngono. Aku arep menyat ngono, Pak D mbok ngersake lagu Mbak Pak D. Endi to ngono? Ning kono ngono mlayu rono. Nah, ayo, ajal kaya ngopo? Jaluk pakan Iki kontrole wis cukup burung. kontrole mono suaraku cetane gendare kurang seru, Mas. Heeh. Pur, mikir gender ditambahi. Nah, omben no wis sik Pak D. piye? Wong biasane nek nganggungke manuk iki karo lungguh, kok iki karo ngadeg ya aku rada gadhok rada kepiye. Ngunggungke manuk, metheti manuk. Iki nek karo ngadeg ana greget dhewe lho. Ana greget dhewe. Urung tau kok. Nek biasane lak yo kanca-kanca iki karo lungguh, kepenak karo lungguh ngono lho. Alah ora modern. Ora modern. Karo ngadeg. Karo ngadeg. Lak yo kesenggol to bareng karo ngadeg. Heeh. Bolokku wis siap nggih monggo yo. Omben ata omben benomben benomben omben omben Monggo. Emanu iku tut ata omben omben ono
Yan. Nun. Nggonmu kowe nek nang omah nganggungke manuk ya mundak-mandik apa Yan? Ya mundak-mandek, ya karo nggo ndudut ambekan, ya ganti posisi barang. Tak urus iki, tak urus iki. Piye? Kok nganggungke manuk kono ganti posisi barang. Ya maksude iki mau nek ning ngarep kene, ya aku kok ya mengene barang. Oh, tak kira jajal ganti posisi kok rasane kepiye? Sing lenggah iki cerdas-cerdas lho. Ana wong nganggungke manuk kok ganti posisi. Ya maksude karo mengkurep ngono apa? Ya kae mau lak karo ngadeg. Ya sesuk engko aku lak ya karo kayang ngono Pak. Oh, karo mlumangun iki. Jajar kaya ngopo iki. Pakan. Ya santai wae yo, santai wae. Ki budayane wong Jawa ki ngene iki. Pripun? Lah ya iki niki. Pakan ada pakan ono Nduk. Nun. Piyayi Jawa ki jane kebahagiaan ki sederhana lho. Mirengke kutut manggung, wayahe ki sak dingah wayah apik. Apa meneh mbak-mbakno sapi lenggado, ora sapine dhewe. Ngarit, njuk digo bali, njuk dimpanke sapi kok ngamel karo nyawang sapi le mangan. Kamu kok lenggado. Njuk ngrungokke kutut manggung rasane kok nang swarga kok. Penak kali udut lintingan. Ngopi walah tenang bar dahar tewel karo sambel terasi. Sederhana. Kowe wong Jawa ngono. Enak tenan ya Pak. Nek alus ora kaya wong Jawa ngungkuli banyu, nek agal ngungkuli gunung. Oh walah. Aja dilawan wong Jawa, padangane wani, petengane wani. Ora percaya apa-apa? Ayo wis to. Yo ya wong Jawa e. Pak Parman bodoh dening alah ya Allah. Kula rada ora kepenak to mau Pak Din. Alah niki sing kula arep Pak. Alah matur nuwun Pak. Umum. Ning tenan yan. Bodoh dening ngocehke manuk nek kowe jan pengalaman banget. Le luwes kewes. Apa karang yo manuke pirang-pirang kok yo. Luwes ngocehke manuk Pak Din. Ning ora manuke iki ora apa ya? Ora betah nek kambek aku. Wong kadang kali ya cok penet-penet bareng kok. Yo mbrodol. Ora apa mergane aku nek ngopeni manuk iki ora alus. Heeh, sak-sak. Biasane
Yayi Putri kan alus-alus, le ngopeni manuk dielus-elus, aku tak sabeti ngono. Le ngedusi ngono, maksudnya le ngedusi ngono lho. Iya, mulane aku pas ndono kae manuke teng-teng ngono. Kamu sabet kae. Lakune miring. Kowe nyabet yo milih nggon ndas mah plek-plek. Tak semprot nganggo banyu ngono ya nek liyane nganggo semprotan cilik keton aku nganggo selang ngono. Wah iya. Ning malah gregete ana e. Iya, mangga digongke yuk tibake apa? Manut piyagane. Wengi ya ayo mas tetap manggung nyuwun wedang apa kuwi? Kur. Mangga Mbak Ut. Mike cekel. Kur. Elok tenan, pamundutane Pak Parman. Matur nuwun Pak De. Elok menghibur banget.